Halo para pedagang lan investor sing dikasihi. Komunitas analitis karo sampean sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Yen sampean pengin, sampean bisa mungkasi video. Sampean bisa sinau saben parameter saka perusahaan kasebut kanthi teliti. Kita bakal ndeleng pratandha utama perusahaan karo sampean. Radnet Inc. ticker RDN. Review adhedhasar data tanggal 20 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Radnet Inc. kalebu subkategori treatment 54 perusahaan jupuk bagian ing comparison kang banget wakil. Kita bakal weruh pancasan final ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan sing diteliti yaiku -7 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 2,5 terms. Yen katon banget wiyar, ing framework saka kabeh kita pasar ing umum. Kita waca sing rata-rata kanggo pasar minangka kap punika 1,9 terms. Marang perusahaan -7 terms Radnet Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Radnet Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Radnet Inc. nuduhake owah-owahan 4,2%. Marang dinamika rega ing subkategori 18,8%. Kapitalisasi pasar perusahaan Radnet Inc. regane $4,55 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $271 miliar. Radnet Inc. nuduhake 1,68% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Regane buku perusahaan punika $0,89 miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku $67 miliar. Radnet Inc. iku 1.337%. Kanthi bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Radnet Inc. ing subkategori nalika netepake nilai pasar 1,68%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 1,337%. Iki 20% kurang saka nuduhake nilai pasar. Evaluasi saham perusahaan saka kapitalisasi pasar lan neraca ing subkategori, olo -1 poin. Perusahaan ing analisis duwe ayahan finansial $73 miliar. Rasio utang kanggo nilai buku 194,4% saka ibu kutha perusahaan. Kinerja utang perusahaan, olo -1 titik. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata kanggo subkategori 23,8, sing luwih elek tinimbang rata-rata kanggo subkategori. Nilai pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake perusahaan ing subkategori, banget olo -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki $32 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine $54 mayuta-yuta. 68,4% luwih saka saiki. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, pasable 0 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 2,4. Rata-rata subkategori yaiku 1,2. Yaiku 100% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, tolet -0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.870 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget olo kanggo prospek perusahaan.
Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Marginality punika -1,7%, karo rata-rata 5,1% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 6,9%. Asesmen untung ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori Passable -0,5 terms. Saham perusahaan ing jumlah karyawan ing subkategori punika 0,819%. Sing 105% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha saben pegawai perusahaan punika $533.000. Nalika ing subkategori ana $260.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 105%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori Passable 0 terms. Jumlah bati saben pegawai $3,800. Rata-rata subkategori $10.09. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 65%. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet -0,5 poin. Dodolan perusahaan saben karyawan $219.000. Subkategori $213.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 3%. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori Passable -0,5 terms. Posisi cendak enggo bareng 11%, dibandingake rata-rata kanggo subkategori 3,1%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 71% kanggo perusahaan Ragnet, Inc. Dene ing subkategori tingkat iki 67%. Rega saham nyata perusahaan iku watara $60.65. Prakiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $71.99. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 19%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedya kanggo Everyone, link ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi. Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar asil analisis Sekuritas Ragnet, Inc. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $66 US. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis nyedaki kurang. Valuasi perusahaan dipuntindakaken kanthi pendekatan penilaian indeks AKIM. Take profit disetel ing 52,49. Mandeg mundut disetel ing 68,83. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan bakal ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 19 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker SBC bakal dadi pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas. Urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan kanggo nggunakake sistem bantuan saka Guru Markets.